Lho apa ta? Aku wis tau ngono kuwi ya. Aku mangane akeh mesti. Sikat Baja. Pratama Audio maksud Pro Video Shooting. Wasik. Bejo dhewe sapa Rosari ya. Indonesia. Ina kuwi jamuku mending aku sing yen wis mati rasa andang ngomong apa nyongko katresnanmu
Dajale bose lanang biru kabeh. Bojo loro, Mas.